Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Dian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa kae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong Nggih. aku golek Petro. Petro ora ana Bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarak tak ajar dintangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya duk-deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat Jinara ngenthel. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekane Bagong ki anak Semar. Sing pancen diparingi jaya kawijayan guna kasantik. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajaran. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja tuntang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mes syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, pati aku. Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar, bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku Tamanono. Iya ya pangestuku Tamanono. Petro dalem sinul. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbal. Kembar mun jatuh sanipun Sinum Prabu Darmakusuma lepat diagung pangaksami. Iya Petro ora dadi ngopo. Moro gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira Mun nggih. ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti wonten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Undak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undak ing pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirek dunggulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Niku sampun mlampah wonten pundi papan. Ning saged dipun cali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena apa, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming ketenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petro gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disuwani yo Gong yo. Wong telu sarujuk suwan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak.
mergo wong urip ki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Kula nek bapak duwe kepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen napa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener betul nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus krekel-krekel jalambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku ngomong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nuwun sewu. Pandhawa ki satria nganti tekan ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa itu negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nang ndi wis ora ana kerukunan, nang ndi wis ora ana katentreman, nang ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparung, ngidak-idak kanca ruwange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi regejegan, nek ndi padha bentak sirah, nek ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh, Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan, tunggal ceta rasa karsa lan karyane, ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng, bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki, mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika, kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para penutitah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dinea, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon.
aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta kanu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa Pak? Druk. Kawula butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa pekambang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang-kadhean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayem tentrem boten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturunan omong aku ning pikiran ki turahe wis ngono kuwi. Petro dalem apa ning dadi pane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken saweneng bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Panakawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas, sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayane bapakmu hebat, apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake papiya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo jadi pati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingguh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Wonten kasembatan gegayane bapakmu matur sembah nuwun Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya terus ora. Nyatane apa sing ditersake bapak Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ta. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewo kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Mun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Iya Petruk. Mun sewu kagem napa Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho Den, nun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejaing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal
sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Lima Sada menika dipun penggalih ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk kula wis matur pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan wong ingkang dados nalindra menika Sinten Prabu Darma Kusuma panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa paring kesi Ndrawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa Sinten Ndrawati kudune nampa menika sepisan injo Petruk nuwun sewu kok kula kaya ora percaya ya nek Ndrawati ketamen pegebluk Petruk nyatane mengkono mangke riyen mergo saking perkara niku kudu dionceki digelar lan digulung diteliti aja nganti buntung tembe mburine lire piye dene sira matur kaya mengkono dasar kula wonten dasarmu apa Petruk nuwun sewu ngendikane para pinter ngendikane para sepuh ngendikane para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika nika naminipun pagebluk iya Petruk lah saniki nuwun sewu sing marahi kula ora percaya sing marahi kula tida-tida negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk ora bakal pilih papan leres nek sing dadi ratu niku ratu lumrah nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu niku sapa Wisnu niku anake Bathara Guru negara sing ketunggal Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu niku ora aneh to aneh merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina niku ratune jahat nayakane jahat punggawane padha elek kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper merga ratune watake angkara ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan lho kok iso padahal sing dadi ratu niku titip sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho kok iso mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan mokal lah kok iso karo mokal niku bakal tekan pundi-pundi dan mula kula nuwun sewu perkawis menika dadipun petang kanthi langkung prayogi mangke ndak boten sae kedadosanipun ingkang salajengipun kula nuwun sewu titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulung-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu arep Sinten Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun maning jajaran sekrutane baune iblis lan Petruk anopo wonten dawuh sinuwun kowe mau muni piye kowe mau muni piye ing atase kowe menungsa ing atase kowe iki kawula ing atase kowe iki batur lha kok drangap-drangap pun sampun ngersani Kyai Prabu Darma Kusuma malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darma Kusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati gong ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe?
Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sanjangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng ngono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Ora wedi ayo waneni ya. Yo mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo kene dimangsuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kira wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wengi. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe men kere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki Prasetya rasa ngelek karo Nyai Prabu Ndorowati. Padha-padha butuhke sing diwenang Nyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndorowati yo apik, diwenehke kowe yo apik. Lah nggih, niku adile teng niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol apa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akhirnya iku nang getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Ya Prabu Ndorowati sapa? Lho. Ya Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggon mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah ngertos. Lah kok wani ngunamane Nyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngoman-oman teng pundi? Kowe ngunekke Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Isone iki Nyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh, kedung terus iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Nyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok ora entuk. Demek sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni omong kowe. Ya, Tru. Kakang kowe. Insinyur itu. Ora. Aku nek sekolah ki ngopo? Nang pasar. Dan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo ning pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintah Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata maju Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele.
arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu kae apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Oh. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilu karo cengele, ngilu karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing goragat cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe piye to? Hah? Kowe iki ngopo ngakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Kowe mau jarane kaya menang to? Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho, aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Truk. Iki mau muni piye, Truk? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilu karo gicoke, kon ngilu karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Truk. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ada aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok apa, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kok ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploke nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mengkuthuk, kowe nganggo bintang ning pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu biyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semono kowe dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki biyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya biyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar, sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Mbri bokoke sithik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae
luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampeyan iku kudune sadar ora sampeyan ae dhewe. Sampeyan ngene-ngeneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhe cengle, Tru. Oh iya. Sak kuwi nek omong iso kan gedhe kuwi ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud manusa cengel aja ndas. Nendas edan aku Iya iya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe katat. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok gede kuwi lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Berarti iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten ki piye karepe? Lah karo mung wong loro kok, Mas. Dadi aku tuh genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedhe iso ngurut ati dalem loro dewa? Menang ya pustaka Jamus Kelima Sada. Nun, sapa sing cilik gedhe iso ngurut ati dalem loro dewa? Menang boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedhe iso ngurut ati dalem loro dewa? Menang boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Kelima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep pemingpono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glantang nek kula kene. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ki sing diarani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arep kae pepundhen, arep kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya
wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene to saiki. Nek mitrataku lho. Ya, nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madheg ana ing bebener. Benere awake dhewe belani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatotkaca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa wae musuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Yes, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke ora usah semerang. Aku wis ganti kartu abang ngene iki. Asli aku mesti ngarep nguyuh. Oh. Gak kira nek arep perang ora. Badhe pitra aja semerang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Menuntut lamun katututan namun mangsa prawira dikdaya ora ngono magawe gelar ira wang Ndara Antasena. Ya terus ngerti kula katur nggih Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Pitruk. Nuni nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya Gong. Bekti kula katur nggih Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangdikane Prabu Mandura
yen to kowe wani karo Prabu Mandura iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Ento Senowi. Kok ora aja dileboke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Tru? Ya to, Gong. Kowe wani karo Pekunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin Pekunden Pandhawa. Kowe gawe irang Pekunden Pandhawa. Kene ulungno tanganmu tak bondo. Bagong san tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Wong sunane wong ngene nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah warnya kalau aku monggo terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingili Kikidik Wiratoya. Apa, Tru? Meneliti diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kene dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton terang-terang. Sebab apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali ra Jawa. Ku meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17 wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan
kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak, yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Pamane tau nekke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso to Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Jebul lakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Ora bola terus sapa sing cilik gedene 9 ting duwe kula. Kunang boyong pustaka sawis lima to. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Kan? Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Nah. Berarti kurang seru. Heeh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten? Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan belani sapa? Sampeyan belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Seminakae wis nglumrahke, lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng lho cah jireh kok awak wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Lho dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek sing jembar. Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Ini maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, hati-hati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang Ndi? nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Kan sampean niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung alor kidul. Yo barang dikenake aduh getun aku ageten tiba mburi. Mau jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Nuwun. Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bareng. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harwoto Kakang Antarja. Heeh, terus Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. waduh. Mau diajar mbok niki mawon, Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Yo. Nane, Tenan. serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedya power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba.
Kowe medan pundi? Medan iki enggak? Ah, ora. Niki ciut ning kowe iso jembar. Jijik ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso digapak-gapakke ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak manci ning awakmu. Wis petukno Kakang Galukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Selamodan. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lu nyerotok le banget. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggene. Wis anggene maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Durantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ah iya. Mongko Durantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Nah, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane Kowe arep ambes bumi, ambeso bumi. carane Ngawet ambekan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng sirahmu tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki piye ta iki? Ngene-ngene tak naik jobone. Jamane pripun? Dilokno. Kula kelas kali kula kolak kolang kaling kilen kula. Keli kenter kali kancuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus. Ya. Kala kula kelas kali kula kelas kali kula kulak kolang kaling kilen kula kenter kali kancuk kula kileng-kileng. aja kula kileng-kileng. Wis. Kala Kelas kali kula kolak pulang kaling kilen kali kender kali kula kileng-kileng. sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kender kali Kula ya. Kelas kali sik. kala kelas kali kula kolak pulang kaling kilen kender kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk bumi peteng ora ana listrik. Ah iya ndem. Aduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki jaratan. Genah iki lho, iki kok marep ngetan. Metu Gong. Wah. Gus, Apa? nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantramu ya iso. Kula kelas kali kula kolak kali kilen pasang kenter kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kenter kali. Kala kula kolak kaca, wah. Wis ora apal iki Tru aku arepmu. Arep kolake pira? Prek.
mantel mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara Gatot arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantran saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae to. Ya, takoni le. Heeh. Kata Dian Gatotkaca tinon mampakarka suta tekapira Kresna tekapira Kresna parta manohar satinira Ndara Gatotkaca, iya Bagong. Ndara Gatotkaca, iya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk kaget aku. Kula. Bagong. Non Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula kali. Kowe ngapalno mantrane meneh iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Betul. Nah. Ora takoni jujur, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwa Prabu Mandura. Betul. Nun. Tekan gini aku bakal buntutanmu ngerincung sikilmu. Mapano yen perlu kowe bonggo pancat pun ndak tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang barang lenggahe para putra Pandhawa. Mapano sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Aja kula Kurdakara kagiri-giri. Gong ora sro-sro iki aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mampet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngepraki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gentho niki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen Mbak gembol dasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jaman sampean iku ngomong. Sampean ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kucung nganti glung, wit cabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya aku niku nyumur Pindara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sengelmu lho Gong kowe. Keseron kok, keseron Rodrana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan krasa mboten?
Sampeyan iku kula omong wis cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gathot. Kecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali tak ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Kedadi sampeyan. Saniki ajeng mata ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang botol. Niki mboten drat-dratan Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula mestina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sapa kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petra. Kok wis mati? Kula yo matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lek kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis larat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak gampang kok wis tuwa kok, Den. Wis ora wuleg. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Ndingonane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Dapur. Gongnon ora asah di nganu, ora asah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kali batin tok. Oh nggih. Piye terus sukses. Terus kata tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Celimen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng kok ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni wis sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Ya. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Ya. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel petrol tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papan. Antarja Werkudara Antasena iki onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer
Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa kae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong Nggih, aku golek Petro. Petro ora ana Bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar dintangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya duk-deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep apa? Nyekel Petro. Petro kakangku. Petro masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petro mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petro. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton ngendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petro. Nek pancen aku dari palang kareng apa? Ora minggat suara aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewane ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot kowe iso kae. Iki arta buktekane Bagong ki anak Semar. Sing pancene diparingi jaya kawijayan guna kasantika. Ungano dadamu. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku sembur. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajaran. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora.